Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Kemis Kliwon 6 Agustus 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer pacoben. Para adi yuswa, pacoben tamtu nate dipun alami dening manungsa. Nalika kahanan ingkang asor lajeng gresula kadosta. Menawa Gusti Allah tresnani aku, kenging menapa aku kok lara kaya mengkini? Menawa Gusti Allah Maha Kuwaos, kenging menapa aku kok ora luput saka bencana? Estu sesambat wonten ing tata gesang kita. Nalika iblis nyoba Gusti Yesus, iblis wong sawangsul nembung menawi panjenengan putraning Allah. Punapa iblis boten mangertos sinten to Gusti Yesus punika? Tamtu mangertos. Lajeng ing menapa iblis kados-kados boten mangertos? Sebab perkawis ingkang dados godhaning iblis dumateng Gusti Yesus punika bab ingkang wigati sanget. Inggih punika bukti pengaken jati dirinipun Gusti Yesus. Ing wewengan punika Gusti Yesus dipun godha supados sumelang ing ngarsanipun Sang Rama ngguyahaken pengakenipun bab pangos lan sih katresnanipun Gusti Allah. Senajan mekaten Gusti Yesus boten lena marang godhaning iblis, manahipun estu bakuh. Pungkasanipun Gusti Yesus ngendika dhateng iblis, Lukas 1 ayat 12, paring wangsulane Gusti Yesus ana pangandika mengkini, sira aja nyoba marang Pangeran Allah ira. Para adi yuswa, nalika dawah ing pacoben, kita mboten sumelang awit katresnanipun Gusti Yesus tansah nyarengi kita. Milanipun monggo sami nglampahi gesang kanthi maneka warni disiplin rohani, sae ndedonga lan poso. Sumangga kita sami sinau kanthi temen nulodo Sang Kristus anggenipun gadah manah ingkang bakuh saking panggodaning iblis. Awit dene kita punika putraning Gusti Allah, panjenenganipun estu badhe ngayomi sarta ngrengkuh kawontening gesang kita. Satemah gesang kita tansah kawangun sembodo ing ngarsanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika kawula mangertos ing satengahing perkawis menapa kemawon kasetyan nulodo dumateng paduka kedah kawula lampahi. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya kemawon langkung-langkung ingkang nembe manggihi pacobening gesang kawula pitados. Paduka mboten nilaraken, malah kepara paduka badhe ngreksa paring pitulung lan ugi berkahi. Kawula ugi caos syukur awit paduka sampun makarya lumantar para dokter Matema Ibu Ibnu Prabowo ing GKJ Tlepok samangke sampun nampi operasi lan ugi wonten ing pemulihan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Diah Kurniani Bambang Joko Sungkowo wilayah sekawan GKJ Magelang, paduka ingkang tansah paring pitulung lan maringi bagas kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sukarjo GKJ Plengkung ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka ugi badhe paring kegiatan ingkang linuwih. Kawula ugi masrahaken Bapak Pendeta Johan Budiman dalasan Ibu ingkang wedal sakmangke karimat wonten ing griya sakit Komodo Labuhan Bajo. Kawula pasrahaken Ibu Budi Agus Setyawati warga GKJ Ketandan. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Surati GKJ Sragen. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit boten kasupen. Kawula pasrahaken lare Astama Kusala wayah putipun Ibu Sukarjo ingkang dasak mangke nembe nandhang sakit.
Sawetawis sedherek kawula inggih kajeng gondang winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarod Sukmono, sedherek Agus Supardiono, sawetawis sedherek kawula inggih kajeng Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula inggih kajeng Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kajeng Tlepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula inggih ITC Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Wijongko inggih kajeng Sedayu, inggih kajeng Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi inggih kajeng Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula inggih kajeng Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula inggih kajeng Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.